Napa rumiyin, Mas? Nggih, ya jenengan ngaturi sithik sinden. Nggih, ben sindene sing milih tembange. milih. Heeh. Kowe Kang, sing tuwa sing ngaturi. Saka tengah. Oh iya. Tengah. Mbak Niken. Mbak. Saka tengah Mbak Niken lelep. Mbak Niken, ngene. Iya. Seneng. Piyambak napa? Piyambak mawon. Nggih. Salwati. Oh iya. Disepoti. Sepot. Nggih, Mbak Niken to sinden ngadeg kok disawati. Disepoti dulu maksudnya iki. Monggo Mbak Niken. Cinem-cilo. Ya cinem-cimo. Mo jiroji. Roji. Jos kompak ya Kang. Oh iya no. Iki kerawitan Ansor Laras. Ansor Laras. Nggih. Kompak. Slogane iki. Slogane apa? Slogane apa, Mas? Sempak teles. Sempak teles ki apa? Gasaru lho aku. Semangat kompak anti lemes. Ora enek kok kendo ki ora enek tetep semangat. Sempak teles. Wah, semangat kompak anti lemes. Ansor Laras sempak teles. Lecehan medale ketambol. Semboyan. Semangat kompak anti lemes. Nggih. Grupmu Mas, sempak suwek. Sempak suwek tegese Dandamono kok senengane. Tak kira ki ana artine. Semangat kompak sampai tuwek. Oh, nek sindene slogane apa sindene Ansor Laras? Ora mudeng aku. Lah ngapa ora mudeng aku? Ora nganggo kok doan. Ora nganggo apa? Ora nganggo slogan. Ora nganggo slogan. Sempak teles. Tembangipun menapa, Mas? Ha kuwi milih anu sike. Ana pepeling, ana rengu, putrana Swantara, ayang-ayang gitu. Oh nek ayang-ayang wis memang khusus nggo. Khusus terus rondo teles. Heeh, rondo teles. Wis. Kula milih niki. Milih. Putrana Swantara mawon. Oh, Putrana Swantara. Oh iya. Pelak. Oh iya, Enyok. Melak nganggo bawa ora, Mbak? Manut. Komplit. Engko nek ra gelem darani peh ra bayaran we ngono. Iki ora kok ngrembug nggon peh ora bayar. Iki kita mendarmakan diri untuk wayang. Mergo setiap kali pentas awake dhewe entuk rezeki ya saka wayang. Betul, nggih. Iya. Bawa sik. Anak kucing. Anak kusing. Oh, ya aku meng krungu-krungu. Teneh kok gerongane sampai nek tuku kaset bajakan Mas. Wong anak kusing kok anak kucing iki. Dadi ra cetha. Meong ngono gek gerongane kuwi. Ya. Anak kusing. Sone apik ya cetha to anak kusing. Heeh, ora sida kucing. Coba nganggo sonku. Nganggo sonmu kepiye? Mas? Wis bar tuku son anyar to? Heeh. Unine kepiye? Arner kurser. Lah sonmu ki merek apa? Merek apa? Mini Kompo. Ya mula gaber ngesorane. Perkurder. Mini Kompo lho nganti-nganti dicekel. Ayo to. Iya. Jare wong sugih ya, sok-sone mini kompo. Sugih ning ngirit kok kuwi. Son wae Mini Kompo. Sugih ning pelit. Lah ngopo? Nyugo aku wedangi pocine sak ngene. Lah ya kowe iki lho. Oh, to, Mas. Iki mbok yo ora isin-isin to tenger dalang kene ora tau dolan, dalang utun iki. Lah ngopo? Enek jeneng teh poci iki cingkire lak ya mesti cilik semene iki. Heeh. Enek to teh poci kok cingkire gede sak ember kuwi. Ora tau dolan. Aku nek omah teh poci kok teko omah ngrasani. Njing ben mlen nek kula mriku gelasé sing gedhe ngono to, Pak. Lah nggonamu ki sepira? Cingkir teh poci. Kuwi cingkir ki jenis loki nggonamu ki kuwi.
Kudune Lha ku semene kok Sloki. Ngono ki ra nggo ada. Sloki semene meneh. Semene kok. Ono aku. Sepiro? Ono aku semene. Waduh nek iki gede. Jan udu Sloki nek kuwi aja Sloko. Oh, urung kok ya. Bening ya suarane. Apik. Bening. Mbok nganggo setobok gek dadi bening. Nganggo apa? Setobok. Lah tau ora nggo setobok suarane kepiur kaya sonmu lho. Yo tipi yo. Pintar sekolah ngopo bingung? Lho, kowe kuwi sing ora tanggap. Lah bingung. Iki bawane iki lak wong tuwa ngudang anake. Heeh. Lah nek wong loro iki ya iki wong tuane, iki anake. Oh, ngono. Anak iki apa anak iki? Lah bapake? Oh, padha Bapake? Lah iya, mosok anak lu semene-mene rene bapake. Masa ora ndek bapak? Hasil kilap ngono wis. Hasil kilap. Aku anake apa iki anake? Sampean anake. Nah. Aku nek iki wedi. Lah ngopo? Kegeden. Nah, Ya gur pawakane aku kira gegeden bae. Gampang nek gegeden. Piye? Kepiye ngoti. Entek. Mbake mboke. piye anake? Aku anake. Ya Piye to, Le? Nyuwun apa? nyuwun mik. Yo, yah mene kok mik-mik yo engko. Lho nek niki anake sak ayah-ayah kok. Saya ya. Nek ngombe ngelak. Sak wayah-wayah. Heeh. Sak ayah-ayah, sak wayah-wayah, sak ayah-ayah. Entah gedene. Monggo ayahe sak Mas Moko kuwi. Iya. Yen Yen wis bisa nyambut gawe mbake piye Le? umbaske dolanan. Dolanan apa? Ontol-ontolan. Dolanan apa kok ontol-ontolan lho? Ngeng. Montor-montoran. Aku dek tilek kok. Celat. Celat Pak. Ontol-ontolan. Ontol-ontolan. Montor-montoran. Kuwi lek wis gedhe aku cilik kok. Ontol-ontolan. Kon numbaske kuwi. Iya ontol-ontolan. Nek ontol-ontolan iki udah dolanan. Ngeng. Nah, ki dolanane mbok. Ngeng. Mbak umbaske ono lho. Montor-montoran yo engko tak tumbaske. Sing gedhe apa sing cilik? Cilik gedhe. Cilik. Ya. Mbok. Ha? Mbok tepike gedhe. Apa sing gedhe? Mbok ceplike gedhe. Ceplek. Cek cilik kok. Dek cilik ceplike gedhe. Cek cilik kok. Nah, wit tepike gedhe. Ceplike Iki gedhe. dadi iki darane mboke. Lah aku ki anak sing omongane cetha iki sing celat Oh, lho. sing anak sing gedhe. Ceplek. Minggir. Apa? Engko tepekmu tabrak ontongku lho, Pak. Apa? Engko ceplekmu tabrak motor. Aku dek cilik. Ceplekmu ndak ketabrak motor sing go dolanan mau. Ngono kuwi. Ije cilik kok ngerti ceplek ya. Ayo kok ngerti ceplike mboke gedhe lho. Ya ceplek. Tabrak apa? Ontong. Ceplek. Ontong. Ngeng. Ge unine kepiye? Wah. Ana motor kok unine iki motor apa? Ngeng. Kudu mlaku. Kudu mlaku Nggih. Mangga. Dewe
erang anakku weh Pak Mantos sing tansah demo dadi satriya tama labuh marang dosa bangsa ngenang karo salto enggal menengo Ya. sedulur wis celat jukete teng kedaklik kata lho. Akune gejek. Heeh. mripate kira Nah. tangane ceko Nah, Lho nek gareng ki ya ngene iki kok. ha iya Sikile gejek, tangane ceko, matane kera. tonggoku gareng malah lemune pol. Gareng. Sing tak foto tak kirim ke kowe iki lho. Gareng ki ya ngene iki. Oh ngono kuwi. Oh, aku seneng tokoh gareng ki mergo iki pralampita. Pralampitane apa nek ngono ki tangan? Sikil gejek, tangan kera, anu Tangan ceko. Tangan ceko sing kira ki matane ya, Mas. Gua malah tangan ceko, mata kera. Kuwi enek artine. artine apa sikil becik? Sikil gejek ki tegese ngati-ati nek lumaku aja grusa-grusu. Oh. Tangan Terus tangan ceko. Tangan ceko kuwi tegese aja demen milik darbeing liyan, aja Oh, seneng colong jupuk. Lah nek mata kira. Mata kira ki nek nyawang fokus satu pandangan, satu tujuan, istiqomah tumaknina untuk tujuan, orang ngalor, orang ngidul, pokoknya lurus bendang tercapai tujuannya. Weh, tepuk tangan go kagare terane ana filosofine ya. Mohon maaf, jangan pernah tepuk tangan untuk seorang gareng tralala. Lah ngopo? Gareng tralala tidak pernah membutuhkan tepuk tangan, hanya akan memupuk rasa kesombongan. Terus sing dibutuhke? Yang dibutuhkan gareng tralala bukan tepuk tangan, tapi uluran tangan. Lah piye kok open donasi? Maksudnya donga dinonga. Oh. Terus arep kok uluran tangan nek kene iki uluran jagung uluran Nah, kene gisum tani. uluran tangan Ki ora mudeng basa Indonesia kok. Lah piye? Uluran tangan iki ngene lho Mas. Bantuan. Ngene lho Oh. uluran kuwi. Iki uluran tangan. Heeh. Nek ngene iki jenenge menanam. Ora kok ini ya mulurke tangan nak ya. Ya tetep ya kene. ulur, nek Ora enek wong nandur ngene. Ora enek ngono kuwi. Bener Mas, bener. Wong kowe kayak ketumon kayak nandur kok tok sondoli ngene kira ya ora. Bener. Tenan kok jeram sepuh ki bener. ya gongke Mbak bablaske tembang kangen Nuswantara subur ya selamat
sah kala wau sing Putra Nuswandara. Nggih, heeh. Iki akeh permintaan lagu soalé. Nggih. Oh, penggemar-penggemar. Penggemar. Oh, pancen mapane ya ana nggon limbukan lan gara-gara. Heeh, wis pokoke aku ngaturke panuwun karo Pak De Gareng Tralala lan Mas Gatot. Sih, Mas, Nggih, sami-sami. Ngelingi apa? Simbah ki duwe pepinginan. Iya. Diberkahi Mas Gareng karo Mas Gatot. Iya. Lagi kasembatan ning kok ndelalah kersane Gusti iki simbah wis kapundhut. Iya ya ora apa-apa. Kula dongane mawon almarhumah Simbah Ngadiem dipun tampi wonten ayunanipun Gusti tentrem ayem sumanding Gusti mapan wonten swarga diapura sedaya lepat lan dosanipun. Amin. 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 Tetembangan mening. Iya. Mening ngerti ora? Mending ya. Meneh. Oh maneh. Heeh. Heeh. Basa-basa kene iki soalnya ngenal. Kowe ngerti ora kene sing lagi viral? Apa kuwi? Putul. Ora ngerti ta? Putul ki apa? Piye ya lek ora jelas Iya, iki. jelas. Putul ki Kaya anu ki lho, kaya kuwawung cilik iki metune gur nek magrib surup kae. Kuwi enak dipangan nek digoreng. oh iki kewan to. Heeh. Putul. Putul jenenge. Piye dipangan? Dipangan. Kejaba putul apa? Laron. Sulung. Walang. Cacing. Uler, cacing, uret, ulan-ulan. Kowe niki dipangan kabeh. Duh, Ndung kidul, bekicot, keong. Lembing, beser, kepik. Pangan kabeh. nyat gegremet nang kene iki was-was uripe ya. Kok apa? Apa-apa dipangan. Lho kuwi itulah Gunung Kidul. Gunung Kidul Pride. Heeh, Putul. putul. Wah, artuku neng Shopee aku. Arep Ora ono. ora eneng. Ora ono. Ora eneng kowe nek tuku neng Shopee, le teko let 5 dina putul wis dadi surung telek. Gelem. Nggonen dhewe ngene kok. Iya. Tetembangan akeh. Sinten malih niki? Genti sing Pilihno, slendro. Kang? Heeh. Nono. Genti sing slendro. Yo, Mbak Yoga yo. Oh ya. Monggo, Mbak Yoga. Yoga. Iki. Lah iya saka rene terus ngene lho. Mbok pila boro rawuh mrene iki putrane kae iki dipitrai. Nah, oh iya. Nafkahi ngono. Dik Damar sehat ya. Guys, sakit giginya udah sembuh. Lara untu to? Anakku Damar. Patutan rokae. Oh, ya ora percaya ana baguse kaya ngono kok kae. Lah, nek nek dipadha anu padha kok piye to? Apa Damar tralala. Dadi nek nggonamu ki gatra iki gareng tralala, kae datra. Damar tralala. Oke. Wis pokoke sehat ya Bune karo anak lanang. Diopeni anak lanang. Oh, lah kowe ora kopeni. Ya kalau mongso. Upen-upenamu sokeh. Dhisik aku ora niat jano. Ora niat kepiye? Aku mlebu dodok-dodok nginguk tok ngono. Tak tinggal lunga. Lah kene kok anak-anake Ya kae dadine nginguk dadine kae lho. Damar kae. gur ningok tok. Nginguk tok. Kok iso ya? Iso. Teknologi mandi aku kok tok mandi. Ningok. Ningok wis patutan. Dane ndungkluk kowe. Nginguk karo ninggali salam. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak kono jawab. Piye? Waalaikumsalam. Ngono to. Sehat ya, Le. Apa? Ya gek ngenehi update ngono kok. Kaos apa? Awor dalang iki tenane ora wong mampu ngono. Mulih miskin tenan. Ha kabeh kok nyacake dagelan iki melu kene tenan kok. Heeh. Aku tahu pertama mulu kene iki mulih gadekke sertifikat kok. Gara-gara do mampir biyen kae. Kabeh kok nyangoni kok piye to? Lah jare kowe duwe kontrakan pirang-pirang. Loh, duwe. Wah mampu kok, Le. Lah iya legene kok. Keluargamu nenek sing nang nggonku kono, kon ngontrak nggonku. Kamar mandi dalam, tidur di luar. Lah iki kepenu kamar mandi dalam kok tidur di luar. Maksudnya di luar kamar mandi. Oh, lah iki nek wong mampu ngeten iki Pak Nek. Pase kandel isine Elok decok. wong mampu. Wah, jan elok isine kok tulisane Wijasena. Josena dengkulmu. Kertas sigaret. Obat untu iki lho. Oh iya. Sing 3 miliarmu ning ngendi? Eneng isine obat kabeh lho, Mas. Dagelan iki
timbangane mati ketekuk mending mati umuk. Oh lah nek wis bacut tumpuk kayak akhirnya ketekuk Ya wis pokoke ora enek ora masalah, sombong di depan miskin pikir kok nang omah. ya kayak sangurak kowe iki Lah. Suwe men. lah kuwi apa kuwi Apa to? nggo tisu barang kowe iki Dek ipo ngampun akal nggih. sing sewu kecer jarene wong mampu kontrakane pirang-pirang lah kok 1000 barang dopeni Dit sak miljat ini ora nek 1000 rupiah. Ora jangkep. oh ngono Ngeyel. dopeni Gek dinehke. Lho iya. Dek, sini Dek. Rene ya. rene lho ora dikeki babi Ngene paling sedih aku. Diparingi bapak Lah suwe. iya. Arang-arang menafkahi kok ya Mas Gatot ya. entuk setahun dine 100 tuh Pak ya ora gemati to Alon-alon saking semangate lho nyundul ndas naga lho. nggih Gayor. lho Nih. wis kita alhamdulillah ya untuk rezeki saka bapak Mat nggih Nggih. melingmu kepiye Ya Le. Nafkah bapak yang tertunda. Dirangkul sik. Salim rangkul. Salim. Terus cipika-cipiki diambung. nah Kok ora demok kowe ora nyenggol. Mamake ya dinehi. mosok nek anak di gemateni kok Mbokne ora. Apa Mas? Buke lho. Mas, aku iki rene sambatan tenang sumpah lahir batin Mas. Wis tak rewang aku ziarah kubur lho Mas mau. Ikhlas ora? Anu sayang sini. ya ngene iki lho dagelan sing kulino sedekah lomo niku gareng ngeten iki gareng tralalai kondang kok Tuku kathok jare kathoke suwek. nek aro iki dulur ora Ndang jaluka. nek nganggo iki le tawa ora ngono kuwi nya 50 30 30 selawe 5000 Lak pandol. ngono kae lho nganggo iki ngono kuwi Wis tak tetepi wajibe. Sik ramceng apa ya Mbak Yoga. ayo Mbak Yoga Saya tak WA damar karo Butarni. Apa? nggih Engko balekno 50. Balesana ya. tane kon balesi nyeket Ayo Mbak Yoga. monggo Mbak Yoga Ya. Kapurna asmarawati singen cantik baik hati tolong sesama Pas karo wonge to, Mbah. pas kepiye Pase piye? Sepote kuwi mau. kok iso pas Sing gawe dalange lho. oh jadi disesuaikan to tiap sinden beda-beda Beda ada sendiri. Dalang kok nggawe. Sing rip. Oh, sing repto. Aku Apa gawe artine? arep pameng ngiringan spot. Aku sing gawe. Aku ki komposter. komposer kok komposter ki jenenge rabok Mas Ngawur. komposer Tukang gawe ngene iki jenenge kompresor. kuwi Nyebul brodotmu. tinggo nyebul sing panas mau kae kuwi Sepot niki mau. Nggih. Kata-katane piye? Lirike piye, Mo? Yoga Purna Asmarawati cantik baik hati suka menolong sesama teman. Pas toh? Kaya film Doraemon kae ya. oh ya ger metune nggo gulung-gulung to Baling-baling bambu kae. lah iya les kreatif kok ya Kreatif tenan. suka menolong teman gitu Suka menolong Iya. teman, baik hati dan tidak sombong. Sedekah. Iya. Sabarane wong liwat Jadi ditawani. pangestunipun sehat. dangu mboten ketemu Kang Gareng to kita Nggih. Nembang. Dangu. Mbak. Napa niki? lagune Milio Milo Milo. ana apa pepeling rengu, terus peweling. rengu tersipun menika Nggih. soalnya nek sing ayang-ayang niku Khusus. spesial untuk Mbak Via Iya,
kuwi khusus wis dipesen via mungkin enten sing ngersake lagu ayang-ayang sing nyanyi kula Mas Dalang ngono. Soalnya latihan lagu ayang-ayang iki 3 sasi direwangi ora nampa job. Beuh. Iya. Elok men. Tontonan top yang ngono wis nyanyi ayang-ayang. Lah kok ora nampa job iki ngapa? Nggo latihan nyanyi. Nggo latihan kuwi. Via ngono wis nyanyi tontonan. Munggah rejing manggung bandulan. Ngayang. Engko rong gelem mudhun nek rong tak jambak. Lho. Melu menek no sampean. Melu menek. Nek ose nek jambak ki apa? Wirane jarik lho. Ora nek kene jambak ki rambut. Ki lho, ngono ya apa sini? Kuwi ngrawut. Nek saka ngisor ki Nggonku jambak. Ngeyel. Nek jambak ki rambut dhuwur. Sing dhuwur. Dijambaki kene iki. Ora mesti kono mo ya nek rambuté kok, ora mesti kok iki kok. Bawa sik. Boyo apa? Renu, heeh. Bawani. Ya. Moji. Rukun Islam. Kang lima Pak Penewu. Waduh, Pak Camat, Pak Penewu kondur. Pak Lurah nderekaken. Hancur harapan hidupku. Hancur kepiye? Ora sida. Halo didangu Pak Newu. Wah, lah kowe ngono kuwi ora. Reng ngombo bareng iki. Nggih, matur nuwun nggih Pak Newu. Sehat selalu Pak Gito. Pak Gito matur nuwun hati-hati kok Pak Gito. Hati-hati sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki. Amin. Wis, Kita lek gelo banget lah butuhake iki. sing ngemis aku kotak amale rene. Lah umum nek wong wedok sing bagian nampa. Bendaharane kan aku. Rezeki. Golek balen 200 ki engko piye carane? Ya minim entuk 100 lah, minim. Takno mring para sesama Aja padha ditinggalke rukun Islam niku sahatate kang angka siji kang angka loro salat dene kang ketelu Gawe royokan. Ramadan nindak nabasa papatnya zakat ping 5 ibadah haji telaske rukun Islam sampurna. ya monggo Mas Mojo. Oh ya.
Sah meneh matur nuwun Mbak Yoga. Sawerane wis ditampa kok.